Cah umur 2 bulan setengah kok wis mengkurep piye iki? Ki Bojae? Wis mengkurep. Kanva. Wis mengkurep, Nak. Masa umur 2 bulan setengah kok wis mengkurep, Cah? Lho, pinter kayak Bojae mengkurep. Awake panas kok malah mengkurep iki piye iki ya? Gak ngapusi aku. Iki lho Bojae mengkurep tenan iki lho. Aduh. Gila. Sikute nggo jagangan ngene. Nek main mengkurep ora ngono ki, Bu. Kanva. Dhuwure.